Nih guys, aku di Grombyang di Kali Dong Demang. Nah, bagi mereka yang kenal Dong Demang, lah inilah di Om Bebeng. Ini tetap Om Bebeng terkenal. Nah, Om Bebeng sama Mas Widodo Jolo tuh lihat. Wah, canggih Mbah Ngomo. Mantap. Ini le entok le. Coba le ndelok re. Rai mendelok. Ih, Korea. Nah, mantap. Korea nih. Ini kurang budak ngawur. Anaknya Mbak Ani. Ya, Timbel dah. Ini anaknya Mbak Timbel kuwi. Nuni. Ini anaknya Mbah Ngomo. Tuh. Oh, Mandi. Nah, dadah. Dah. Mana Mbah? Tuh. Jolo rek. Masya Allah. Sungai ini kok kayak gini entek anu nih. Dhisik jeru lho kene. Wah. Wah, bisa kecemplung. Ini sorte, ini sarone. Oh, no meneh. Pondele watu-watu kuwi, Pak ya. Heeh. Sing gede-gede dene ngono kuwi. Insyaallah. Awan mangane lumut ngetok. Badar. Ya ning ngono kuwi. Anu ngurume itu lega. Ya anu jolomu susah anu. Iki kemruyuke cebong to. Jolone sapa dinggo? Lare uut. Kene ra kene iki. Insyaallah. Coba wae. Wah, ngronggong ngono iso ngronggong. Apa ngronggong bahasane? Ngronggong artine apa sih? Kangongkang ya. Ngronggong. Jeruk iki. Anu, sungai iki remuk. Anu ana palung-palunge lho. Palung tok dadi medene. Gelombang. Jal, kejal. Sokon nih. Aku gak kembroh aku. Mantep ya. Awas. Jalanin. Tuh pembantunya aja orang Korea lihat. Korea nih. Tuh. Mati. Ora zaman di. Ya. Tuh. Ra ono. Blas. Itu nanti. Itu lewat mana lho? Sing macam to nila. Oh ya bubar. Ayo ini.